biyen mula dadi niate wong loro aku nyambut gawe go anak bojo ngan tak rewangi lunga ing luar negeri waktu 3 taun rekoso tak lakoni nggonku lunga saiki wis bisa bali kaget jroning ati weruh kahanan duit sing tak kirim ing saben sasine jebulane muspro gawe seneng mudhe mule lunga atiku keronto-ronto sing ning omah wis ra kena dipercaya mule lunga aku nangis aku jerit sing ning omah jebul malah korat karet apa kowe wis lali marang janjimu bakal tetap setia nunggu sak muleku nanging malah kepencut karo wong wadon liya aku lan anakmu sing dadi korbane biyen mula dadi niate wong loro aku nyambut gawe anak bojo nanti tak rewangi kerja ing luar negeri 3 taun rekoso tak lakoni nggonku lunga saiki wis bisa bali kaget jroning ati weruh kahanan iki duit sing tak kirim ing saben dine jebulane muspro gawe senengmu dhewe mule lunga atiku keronto-ronto sing neng omah wis ra kena dipercaya mule lunga aku nangis aku jerit sing neng omah jebul malah korat karet apa kowe wis lali marang janjimu bakal tetap setia nunggu sak muleku nanging malah kepencut wong wadon liyane aku lan anakmu sing dadi korbane nuwun dumateng para ingkang
pikantuk sampur kasuwun enggal jumeneng. Tembangipun sampun kalih uben. Kang Mas Supri ingkang kagungan cengkir ulung, Kang Mas Salim Mbah Satar pinaringan panjang yuswa seger kewarasan yuk Surya Laras Indonesia. Biyen mula dadi niate wong loro, aku nyambut gawe kanggo anak bojo nganti tak rewangi lunga ing luar negeri. Wektu 3 taun rekoso tak lakoni nggonku lunga Kang Debleng saiki wis bisa bali kaget jroning ati weruh kahanan iki duit sing tak kirim ing saben sasine jebulane muspro gawe senengmu dhewe mulai lunga atiku keronto-ronto sing neng omah wis ra kena dipercaya mulai lunga atiku nangis aku jerit sing neng omah jebul malah korat karet. Apa kowe wis lali marang janjimu bakal tetap setia nunggu samulehku nanging malah kepencut wong wadon liyane aku lan anakmu sing dadi korbane. Ingkang ngersakaken jungkir ulung tembangipun kaaturaken. Wah, kanca dhewe. Wes cumengkling swara deling angunggah kumandanging awang-awang wanci ratri anggrebaki mau sepi dadi asri enake lah rasane darenyohake amelon angungkon suarane congkir prengulung nyata mulya seni Jawa kebak rasa dadi srana ring sem-seme kapiyarsa.
deling angunggah kumandanging awang-awang wanci ratri anggrebaki mau sepi dadi asri enake lah rasane nyohake amelong angungkong suarane congkir prengulo nyata mulya seni Jawa dadi srana brengsem seming kapiyarsa Indonesia sek Surya Indonesia sapa bisa aranono iki enak ya penak rasane aduh penak rasane legi gurih winu lan klopo abang ijo aranane sangka pohong asale ora urung sombong mung pelenggang-pelenggang so goyang bareng bersama Surya Laras ada HR Pro audionya ada HR Pro multimedia sapa bisa aranono sik iki jenenge apa aduh penak ya penak rasane legi gurih minulan klopo abang ijo warnane sangka pohong asale ora urung wong sombong pelenggang-pelenggang semerah kuning sumunar Pak Tio ayah sore ing tremi lalita kaya nguntapake budalku karo kowe menyang Banyuwangi gramat-gramat niat dalan besarapan baru waku alon-alon umbrengenge dora mesin saya kabrung banter ngajak reriketan ning pundakku kowe senden ate titet rasaning tiang ing sadalan-dalan aku mung alot-alot rambutmu alas paraten kumiter minas lakonku lan kowe angete rasa tresnamu saya krasa nalika kok alas bibitku monggo Mas Yanto
Monggo Mas. Tembakipun katur panjenengan Suko Kidul. Sumurupeng sorya wayah sore mendong peteng leli mengan kaya bareng atiku rasa gelo tembang tresnamu ilang musra apa pancen pacoban urip iki sliramu natoni atiku apa tenan lelakon sing tak sangga jebul tresnamu ngemu wisa apa pancen wis pinesti sliramu kebacut tak tresnani ning nyatane sliramu ra kena tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku najan perih jroning ati mugi Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki Surya laras bergoyang cok asik tirisan bergoyang Mas Subrani yuk yuk os os Winorsita solae anuju srana wewet sontir sajake ngelepes awet sukarna kang para miyarsa sontir angeliyang kumregah ning awang-awang sekesek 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 buka iki Surya laras HR Pro Media. yuk yuk Winorsita solae anuju krana wiwit sontir sajake ngelepes awet sukarna kang para miyarsa sontir ngeliyang kumregah ning awang-awang sekesek Sekesek oya oya, sekesek oya oya. buka iki Jos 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 kandos.